Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lumintuning putas tuwa saking Gusti ing hamur pamaseso mugi tansah kajiwa kasil jenggo panjenengan dalasan kula. Wontenipun para sepuh pinisepuh ingkang agung sinungga ingkang akrami kang pantes pinundi mimakna bektin tatan kata lumpen wontenipun sang yogal kaparo tamu ingkang saestu bagya mulya. Kula nuwun langkung-langkung kula aturaken sanipun ingkang katinun ing bobo Haryanto san ibu perwaning siamit wonten ari kalangan sampun kalapan hana tepi dharma sapa ngentas pitulus hamini sudo hami waha siwi putra putri pun nggih para ayu Nurul Saputri ingkang sampun kalampani job kebul kalian putra jalu saking bobo ngadyo almarhum san ibu Gianti ingkang saking geneng bendo petan klaten nunggi bagus nanang Febri Wibowo parantini ijab kebul sampun kalam kantilu saharjo mboten-mboten rubido punopo marak sowan lo saking kata-katang campur saring kesedanian ada ikan tepam dikandi kalian mas widodo marak sowan asupang lipur Doni Dawud di masa ingin mengganti sepatu satu mangli pur wonten kalau dengan yang menikah marak sowan Denia Nada dipun sengguyung kalian Tri Suarwati utawi penyanyi penyanyi cacah wonten tiga setunggal boko sawiji tinepangan yang saking kanan kia mbak menikah mbak Iin dipun sengguyung mbak Pungki ugi dipun sengguyung kalian mbak Caca Rica Rica marak sowan satu kali lagu pambuka saking kata-kata Denia Nada campur sari all artis maju bareng ya Mbak Iin, Mbak Pungki dan Mbak Caca. Monggo Mas, konco-konco winking. Satu lelagon pambuka saking kata-kata. Denia Nada, Denia Nada, Denia Nada. Thank you.
setengah dilakukan pambuko sebagai kata-kadang dan yang ada campur sari katar kunjut dumatengapun sangi penggabaro tamu linangkung dumatengasanipun ingam katino ningge bobo Haryanto Saklo Wongso ugi kawas tinggal warga pisan sampun rawu pramilo dumatengasanipun warga pisan noningge Ibu Gianti Saklo Wongso ingka saking geneng RT Gangsal Welas RW 6 Bendo Petan Klaten Bersinar mobilnya sampun syoko ingkati sampun diri kasuhun lumebet mancing wonten pahargyan menika nuwun matur nuwun.